biasa Matur sembah nuwun tembang pamer Bojo Pak. Bojo. Ngono aku prong oh, nah. berarti. Mboten kru uh, <laughs> Laki, <laughs> ya, kru kula niku. Wong ngono. Kuwi dudu krumu ta kuwi. Lah krune sapa? Kuwi ku wong sowan wonten wewengkon ya kuwi prandhan. Jeng Legi, Dusune Dusun Combre. Alhamdulillah jeng jeng. Dalu menika rangka peringatan HUT kemerdekaan Republik Indonesia ah, Indonesia. Lah resipun kados no, iya no. Ah yektosipun piyayi agung wonten ing Pramban, Gondang Legi ing samangke anggenipun ujar mengeti. HUT RI negara mm -mm. kita ingkang ke tujuh sembilan, insya Allah ingkang lenggas dayani pun tetap ginancar ke bagian kemuliaan sokat, menjadi pahlawan-pahlawan keluarga yang hebat Bindah. dan berkualitas. Nyatani kegiatan Mani Komarno ke demi persatuan dan kesatuan keguyon perukunan warga masyarakat gudang lagi. saya mas, Karnaval, niki Karnaval berbagai rangkaian acara Iyo. sukses. Ya acara nggih menika ringgit wacucas dalu natas oh no. ingkang panjenengan lenggah dalu mriki ngono okay. oh beliau kesupan blia ingkang dari jajaran musikal lenggah uh, prambon prambon mbok bilih beliau-beliau itu jiwanya memang jiwa nasionalis oh patriotis nggih tidak membeda-bedakan derajat pangkat, tidak membeda-bedakan bendera parpol apapun, Lulaiyo. tidak membeda-bedakan agama manapun tapi beliau-beliau nah. yang selalu menanamkan persatuan nah. dan kesatuan untuk menjaga NKRI harga, harga mati. mati. Tetap satu kesatuan yaitu negara Indonesia. Indonesia. berbineka tunggal ika. Najan beda nanging tetap sasatu tujuan mm -mm. Mas mulo untuk masyarakat Gondanglegi Gondanglegi juga terima kasih ah. Pak Amat Pak Lurah Mbah Lurah Mbah Lurah Amat Mbah siap siap beliau itu lembah mana Oh, oh ya demulur kula nembe nduki tadi niki wau wow, nggih ngertos kedang-ledang langsung tindak langsung lebet Ora dipapakno enggak? Mboten nggih, marani kula Pak wow, Bedeng. Oh, melu kono. Bedeng mriki ki Pak. Iya. Niki lha gek pengin iki kok garasi niku lha sing ora apa-apa, akumu kira jeding lha kok tak buka lawange mburi gabah tok. Lha lumbung, Lumbung pripun? Lha dalu Samene kali sapa? Wah, dulur Sinara Wedi Loh, dulur Sinawur, wedi Loh, wedi. Oh, sinawur wedi Apa? Dulur Sinara Wedi. Lha kok Sedumuk bathuk senyari bumi. -uh. cilik digonjak anake gedhe digondel bojone. Heeh. -uh. Ning kula kalih niki se sekata senasib sep rumpun sepenanggungan. Sepenanggungan. Lha nek si ngomong kok men. ono karo aku lah kok ora omong blas niki kulo eman-eman lah nyang mergo nek kakek ngomong mungkin berani genep <laughs> wong ngono dadi kulo eman sithik wae omong dadi deke cara nune mata duwiten Loh, menyesuaikan kinerja wong ngono nggih sedikit bicara tapi banyak kerja ngono to maksude kerjaan ngeten niki heeh nah, ampun uh. sah semelang sekali apa? ngomong wuh ngeten pak Apik. Loh, mesti mbleset. Lho ora to? Ya <laughs> kudune enek aku. Ya Mas Kluthuk to. Tapi... sing dadi peneng pen, pengendali panjenengan. Oh, pengendali panjenengan. Lah mangke kersanipun <laughs> Mas kula ingkang jlentreh ageng. Ya arep omong. Lho niki saged ta jalma, Mas? Lho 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 masa. Niki pesenanipun Mbak Lurah pesen dagelan sing piye dagelan sing modele kaya ngerti iki rencana damel bu anyaran ngarep niku le li. oh iki modele lak kaya pesen dagelan sing bercangkang okay, kaya bekecot aja <laughs> nganti mbleset ya mah <laughs> aja <laughs> cengenges santo nyambut gawe urang kok tenangan tenanan lha ding manjing lho iki aku gime mek ngrungokne omonganmu nggih mergo aku iki, okay. iki ora melu omong okay. nggih iki mergo aku mek gumun gumun bab nopo gudang hmm. legi loh lho apa? percontohan iki desa nah, percontohan desa liyane lho iki lha nggih to wis september ning tetep wayangan hmm. lho lha leres to gudang hmm. legi pripun nangga wayang ah. nimbali jenengan mas gareng sudah okay. kelele sampean karo aku nggih okay. suatu kehebatan hebatipun pundi walaupun okay. hanya acaranya hanya oh, meresmikan okay. hal tebis bagong menika endi niki Hal muwi. Kine halte bis Bagong mripatmu kuwi mawur. Kok iki ki trah kok iso halte piye kok halte, kowe Kui kulino nyegat bis kuwe ketoke. Kok iso halte, iki ki pancen dirancang kanggo tamundangan. Uh -huh. oh, Karo Pak Lurah didadakne nah, khusus-khusus. Iki mbah Lurah lho. Heeh, uh, ora kreatif lho. Lah nyang apa? Pak Amat e, jos hmm. lho. Lah nyang apa? Pitik ora kandang lho. Eh Eh, eh, gimana sih? Yang dulu, kita lihat yang Eh, gue ke orang ngerti. Gue jadi mbah, lu menyesuaikan. Lah, menyesuaikan biaya nih. Gue menyesuaikan ekosistemnya. Sistem apa? Gimana ya, bang? Dulu, yang lu ketelan dah sih. Ya ora apa-apa wong ketelekan pitik iki padha karo bakal isaro oleh rezeki. Masa lagi itu mau iki, Pak. Hebate tanah gondal iki, Pak. Saking subure tenan ana. Wit pelemen tukul pitik. Eh aku mung nyoro pitik neng kene iki gecek-gecek. Pengin asembrono. Neng isorku ta ning tak takon pitik, lah kok turu kene kok ora turu jero. Ah gumun. mantan maling yo ngene uh. Mantan apa? Lek didelok lho le, godhong telek tok lho. Eh, kuwi jenenge diumbar bar sesuai dengan ekosistemnya masing-masing pitik kulino soba ya soba ngono kulino mangkring ya mangkring lha pancen Mbah Lurah Amat itu cinta terhadap alam heeh pitik deket ning alam heeh oh. ketok alami <laughs> iya no alami mulane bengi iki penonton ya diwehi alam alamipun jeding ta ngarep kake kali dawa dadi kumuyul sanggon-gon <tuk> ngono eh kae panjenengan kene iki ning cedheke tepis wirenging kali sampean ki kudune oh, paling boten ditimbali oh, ngriki niku Mas Gareng bombong kowe kudune mangayu bagyo nah, paling tidak uh, uh, ki mirsani Mbah Lurah uh, uh, Amat ki pripun lho nyapun Bukan karena itu, Mas. Maksudnya kamu sebagai pelengkap dalang itu uh -uh. seyogyane paling tidak saged ngumbulke Mbah Lurah. Beh, layangan piye diumbulne Lurah. Masune Pak Lurah ki pulasen. Oh, nah, Asmani pulasen. Bener. Maksudnya ki sedikit banyak ini Mas eh, orang Lah, banyak duwene pitik <laughs> Banyak ora eleh tak delok kuwi sampeyan dijak mikir kalih Mbah Lurah. Hmm. Bagaimana pagelarat ini bisa ya. terlengkapi? Heeh. Wes lurah Pengaliye seneng, masyarakatne seneng, sing ya. ditanggap seneng, ya seneng, kabeh padha karo ngibadah. Ibadah sebab hmm. wong nyenengke wong pirang-pirang kuwi padha karo ngibadah. Ngono. Oh sampe wong kuwi waleh-waleh berbuat baik. Nyenengne wong akeh kuwi padha karo ngibadah. Berarti wong sing nang gone guyangane yo ngibadah kae. Apa kuwi? Lah kaya nyenengne wong akeh lho kae. Aduh, atik omong-omong dikakku sugah omomane karo kakangmu li blendes ngene nyang apa Kae beda kontek Mas. Nek ning kono nyenengke ning nyenengke bakbapan rasa, ning rasa sing nggawa arta. Heeh. Lah iki rasane rasa kok biyah kok saka ati kok. Lah ya beda lah kok kowe contongmu rembugana pengerti mujure guyangan ngendi kowe? Kalau Idul to loh. salah. Petan mulen. Kliru. Lah endi mujure? guyangan iki manut sing bayar. ketake tahu sebagai tontonan tontonan tatanan media edukasi terhadap warga masyarakat piye carane supaya haute kemerdekaan iki bermanfaat bagi kita semua Pak Walurah Pak Camat Pak Kapolsek sudah Pak Kapolsek Koyo kenal kenal lo lo kayak gitu. Dek dek ini kalau main tengah jengi kapal sek prabon lo pak. Oh so, main Ujan apa wi? Main wayang Luh, ini gitu. Wayang. Eh tak main kartu. Syukuran bayang kara pak. Waduh. Eh, dia niki malah mulai untuk kaos. Bebe, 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 Langsung jingke nu kali uang di telok itu ngalih kape. Icon lo wi. Icon Haji aku kantor polisi lo wi. Icon apa uang buri enten tulisannya tahanan prosek Prambon, lo tenok. Icon biye kau iso. Panjang aku kasusnya nyolong PTE Pak Lurah. <laughs>

diajak seneng-seneng no, oh, no. nikmati syukure saka pahlawan-pahlawan rezono nah, yeah, aku semaling halaman ini hati-hati yang yeah. apa apalagi kita pada malam hari ini pentas nih gini halaman ini Mbah Lurah Mbah Lurah Iki -ki Roto Iki nanti jangan sampai kaget kalau nanti ada pepatah bahasa Inggris mengatakan little body Oh little, little body body, little body. ini silet gatel kelembun berdiam <laughs> Wah wow, kita tahu ya, pengalaman pribadi oh, kita ewe. Piyai sak yo ikhlas betok kloso dewe dewe kok rumang sana. E, Pak Gareng. Hmm? Yeah. iya Iya. Pak. Ini eh, kan no, peringatan hari besar nasional. nasional. Tahu to? Apa to? Hari besar nasional wih Apa to? HUT kemerdekaan kui. Yo paham oh. to Pak Gareng. Paham no Ada paham ora kok cerita nih? santai be yo. yo. Aku yo kalem kalem to no, Pak Gareng. Wok, hari besar nasional arti berarti hari kui makmur uripe. Hmm. Maksudnya? besar. Wis gedi, wis gedi awake. Hari ta? Hari. Eh, hari k, hari nggih. Sing di Mas Gareng ki lak ya PHBN. Eh. Nah, iya, Itu diambil dari peringatan, peringatan hari, hari besar, besar nasional. nasional. Uh, uh. Jadi hari-hari besar nasional yang ada di negara kita Indonesia, kita sebagai warga Indonesia yang baik, kita harus memperingatinya. Heeh, uh, uh, salah satunya ini kemerdekaan. Salah satunya kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-79 menika. Uh, uh. Sing diperingati ulang tahun sopo. Eh, hari kok hari piye iki? Lah iya hari ulang tahun. Lah iya berarti kan iki ulang tahun di hari. Loh. Sik ta piye ta <laughs> mamah naruh kok mumet ta ndasku. <laughs> Ki piye ta bos? Mas hari Cina PHBN ulang tahun langge. kemerdekaan. Nah, hari ulang tahun maksudnya paham langke. enggak? Lah iya berarti kan ulang tahun di hari. Loh, saiki kulo teko Apa? Mas Gareng ulang tahun sing ulang tahun sapa? Ulang tahun Gareng. Berarti hmm. ulang tahunku. Lah, Joglitik ulang, ulang tahun, ulang, ulang tahun, tahun Pak Amat ulang tahun, berarti ulang tahun siapa? Ulang tahunnya Pak Amat. Jenal mau ngendikan hari ulang tahun, berarti ulang tahun siapa? Hari. Bayo. Nah, iya. Lu aku kok, toh. Sik, toh. Kok ah, iya. melu pekok ta. Sik ta. Kok melu koclok ta aku. Hari ki tegese Ambal Warsa. Nah, Ambal Warsa ki hmm. ndelok-ndelok. Nah, Ambal Warsa ora Ambal Warsa. Ambal Warsa. Mengerti HUT ngono lho. HUT hmm. hmm. menika dalam rangka ke-79. HUT ki apa? tulisan. <laughs> oh saya gak aku mau menaruh kayak mumet Sing gitu, tenanan tuh, mbak uang aja jomblo ning ngono Kisah mirsani, iki kisah mirsani sudah semua loh. Yang kabel lagi. Ya ya mas. Ya, ya. HUT itu apa? Tulisannya budek ya jadi itu. Ya. Tulisannya Yoh. pie. HUT. Hati maksudnya HUT ki lek mau coba pie. Hut. Kepanjangan nih. Hut. Anu mas. Eki lawas loh kok sih lucu Juh, ya.

Apa artinya 79? tujuh sembilan? Artinya tuh itu tumpahkan darahmu untuk berbakti kepada desa dan negaramu. Oh. Niki mas, mulai uang sak niki wong tetanduran wong tetane niko niko nggih peng, bentuk pengabdian kepada negara uh, uh. soalnya nopo nek panen dadi gabah gabah jadi beras beras ini di dar wong sa Indonesia. Sa Indonesia itu bentuk pengabdian dan perjuangan uh, uh. tumpahkan darahmu untuk pengabdianmu mengabdi terhadap nusa dan bangsa, bangsa. tanpa ragu-ragu leres e itu itu ya. itu adalah jujur uh. manusia kalau pengen nikmat pengen sukses tanamkan kejujuran Ora ana oh, wong sing ora jujur yen bakal nemu kamulyan. Heeh. Uh, uh, Niki, Pak. Inggih, um, contohipun Mbah Lurah. Itu uh, uh, transparan, jujur. Mulane ditresnani karo warga masyarakat. Leres. Oh. Niki lho, pondhasine wong sing ditresnani kuwi kudu jujur dhisik, Mas. Heeh, uh, uh, tanpa Niki. jujur, tresna ki aja nek kok tresna terhadap Nusa dan Bangsa, Terus karo pacar nek ora jujur Lera ya ra. Ra jujur nang. tinggal alih, uh, Pak. Uh, Niki uh, iso pekok dadak. Leres. Mulane 7 9 sem-sem itu adalah semboyan kita wow. harus maju terus pantang mundur. Nah iki lho, pinter. Wong ora enak wong duwe pangkat yen bakal ngentekke ragat. Uh, uh. Ora ana wong mulya yen ora diwiwiti saka rekasa. Eh. Niki Mas. Bi. Bi itu adalah bimbingan. Bimbingan dari pejabat-pejabat daerah turun ke jajaran Muspika, turun lagi ke jajaran tingkat desa. Inilah diterapkan tongkat estafet dalam pembangunan dan kemakmuran. Nah. Hmm. Lan landasan lidah yang basah. Mari kita baca al-fatihah. Insya Allah Ridho dari Taala sekali melangkah dari rumah akan ketemu baru Luar biasa tepuk tangan buat hmm. kritik, pinter, Iki hari ulang tahun kan ke sembilan Iki. neng gundang legi gundang legi ayo apa tuh aku pengen ngeru ngejak bisa murah cuma ngerungok nih tok pimpin lah tau tau tak mau gundangi mm. <laughs> eh, eh. gundangi gundang, malah gundang legi mm, gundangi Eh <laughs> jajali, apa? jangan sampai meleset lo mas. Kamu dengan saya itu saudara loh. Lo iya no. Paling tidak penikmat budaya itu sudah paham dan detail dan tahu. ek eh, klitik klutuk. itu harus sepaham ya gitu iya. Mas. Iya no, harus sehati. Pintar ku yo pintarmu, elekmu, apiku, ya, apiku. Ya ya ku yo apikmu. Blangkonmu yo blangkonku, surjanmu yo surjanku, cariku yo jarikmu. Bojomu yo bojoku. Oh, ha iki mbleset iki. Lah wis wis nerak. Aku iki nerak pager ayu saka tembung gondel, gondel rasane siji lang pitik <limat limat> dhuwur. <biru> <limat biru> <limat biru> <laughs> gondol rasa ya masuk iya, iya, maka masuk maka temu dadi mas, menungsa urip ning alam donya iki sing digoleki mung rasa iki sing dalane rasa siji las jinine Mbah Lurah wis gondel rasa masyarakate masyarakate wis kecekel rasane gede ke kalem baluras Lurah <guluh> <guluh> dayaning pun dadi iki sing so dalani rasa siji las wis nyawiji dadi siji Ya ngene iki lho. karo mas saling menutupi dan melengkapi. Wong kok Aku ora nglegewo lek nggo iki jebule nggo. Podho-podho nggo rasa. Iya iya iya. Ndang. Ndang saka tembung tanganku sehat jadi hmm. insya Allah sehingga neke pagelaran bunyi warga masyarakat gundang logi penaringan sehat seger kewarasan di toke bilainya cedak kira cek ini bakal kenyata di deso sing murah sandang pangan tuing papan gemah ripah loh jina ampun eh, kaya cetak Ah, nggih ngomong penak to. Yo ngomong penak. Iya, iya. Ngene iki sing isa dagelan lantip ki cerdas. ikhlas. Dadi keikhlasan pejabat, keikhlasan masyarakat, wong ki barang ikhlas, insyaallah kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala, opo sing sing disuwun bakal diijabe dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pinter men <laughs> eh, toh. Eh piye kok malah cucuk-cucupan bumbunan ki ya. Lah nah, aku mo ngambung, la iki mbok dilate su. Masak <laughs> <laughs> sewengi dagelan mesti ipokan tok. Ora cetogi. gigi giat, warga mas kata uh. giat, yang desa ini acara nyatale karang taruna saat menimba lagi mau yuk giat ngatur ubur ngatur pesing dodol, ngatur parkir. Ini insya Allah karang taruna ini akan menjadi barometer karang taruna seluruh desa desa kabupaten Nganjuk. luar biasa. Traktor, si uh, giat, giat pak. Saya Pak mulai lagi non siau. Oh saya, situasional. Apa wi? nyapok kok wit pitik. Kuya pitutur pitutur nemu apa artine pitik pitik Teki saka tembung pikiran wong liya sadurunge mikir awake dhewe. Ini oh. yang menjadi pedoman warga masyarakat Gondang Legi Sdayani. Oh. Oh. Teko oh. kaya ngono pengalamane Sing biasane biasa masyarakat sing biasane secara kata-kata umum lebih mementingkan kepentingan pribadi daripada mementingkan golongan. golongan. Yen Gondang Legi iki lebih mementingkan warga masyarakat. contohnya hmm. Mbah Lurah menika hmm. nuwun sewu, Mbah sak susah-susah Mbah Lurah yang dijalu itu loh warga masyarakat tetap andap asor. Hmm. 24 jam. Tetap teko. Disiplin Siak, sak ngantuk-ngantuk oh, yen enek wong ndoga ngantuk-ngantuk oh, mas masyarakat tetap sowan hmm. disiplin tinggi mlebu kelurahan wae biasane jam 7 isuk niku jam setengah papat wis teko ning kelurahan edan sangke disiplin kuwi pi tek tek titik maksude titik titik kenikmatan, titik kesuksesan itu tidak bisa dirasakan. Tadi insya Allah yang dahulu adalah kenangan, sekarang adalah tumpuan dan besok adalah jawaban. Insya Allah apa yang menjadi visi misi Mbah Lurah ini kedepannya akan bisa mencerahkan warga gondang lagi secara keseluruhan. Tapi tadi itu Pak, niki non sewu. Apa? enak, enak dasi, ono dodo mentok, yono cekere. Kuih berarti nemu sasmita ya? Nemu. Loh. Tenanan mbak. Yeah. Piteknya sebabnya apa kok mesti diwenein das? Aku lelek das malah kaget. Eh. <laughs> Loh kuih dijelas kita. Ngono. Ndas. Mereka kau sokak tembong utawa hurufi N, D, E, Ndas. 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 N, D, A, S. S. Kuih yang huruf hurufi. Ini yang digulai maknani Uang kini kuih orang bakal ngebe rosok gedindasi. Orang ngebe sombong. Weh. Wong kene iki sugih ora bakal malih, penak ora bakal ndangak, sugeh bondo ora bakal pamer dodo Dadi wong kene iki ngomongi ndas ora bakal duwe jiwa gede ndase, ora sombong. Dadi sing sedali wong gondang legi iki wong lembah mana, andhap asor, Pak. Prasaja. Nggih niku. Kuwi ndase. Loh, nggih, Pak. gulu. Gulu iki saka tembong gugulen dawe guru. loh, elok lho iki. Luki lurus mlakune. Wong kene lurus mlakune, Pak Gareng. Kosok e. ga. di... <laughs> uh... <ternat> <laughs> blas ramenggo. Oh, Tegese iki yen lurus mlaku. Maksude. Maksude tindak lurus, Pak. Kosok yo blas. Utowo kata-kata bijak. Oh lurus mlakune ora bakal menggak menggo, lurus mlakune tetep dalane siji manembah marang Gusti Kang murbi Gusti Allah Subhanahu wa taala. gondang. gondang iki, Pak. Kekine magrib Pak langsung <tik> tindak gruduk <tik> ning sawah ngriki niku. Eh ngomongi to nang masjid ngomongi to nggo teparane eh kaya wayah salat magrib ayo kabeh dang leren. Wong elek nek janji lurus pak. Lurus. Mm, gulu. Sak ngandhapipun gulu lajeng wonten dodo mentok. <tik> Dudu <Dodo> mentok iki. Dodo mentok ayo filsofi dan kata-katamu Dodo menika saka tembung Dodo menika dodo mentok mikir Wuk, Semua harus diartikan karena itu arti yang bermanfaat dan positif Dodo menika saka tembung donarasa no Pak Waduh wong iki seneng sedakoh jadi eh. Wong sing penak Insya Allah bakal membantu sing duwe Wong sing sugih bakal membantu Wong sing melaret mulane sing darani kini berbunyikan tunggalika persatuan dan kesatuan yang selalu ditanamkan mulut eh. sembuhi doki donoroso -do weh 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 sudah kohi penting hmm. doni -do kedua doni sing, do sing, ke -do sing kedua do mau pertama donoroso sing kedua do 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 eh, pertama. pertama. <laughs> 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 iya, kedua. Do sing kedua menika dunga dinonga. Uh. Donga dinonga. Wong iki seneng dongane wong liya. Merga apa? Sok kala nek dongane wong liya kuwi balik ning awake dhewe. Dongane apik, tukule mesti apik. Api. Mm -mm. Eh, mau dodo -do. men. mentok. Men menika sok kata men, men. Ayo. Mentok. Men men Ya angkringan menthok. Yo jarine mung kuwi iso. Yo no cak-cak cak-cak ngono lho ora kok suwi. Timan tak jelasne isin lho kuwi. Menki saka tembung wong kene ora seneng mendem. Wo. Ngono. Sing mau biyane seneng ngene. Sing biyen ngene saiki wis ngene. Ngibadah kademen ora ngombe. Logi padha Mendem wis ditinggalne. Kene iki wis insyaallah wis leren sing biyen ki kene iki ke wong mendem ning alhamdulillah kene iki saiki dadi desa pelcjongan religi, <tuk> Dian, dan luar biasa. Tok. Tok. Tok to, ki saka tembung tok ng. Maksude lek ngomongi tanggo teparan iki ya tok salah dang diparan nang diomongi demi kebaikan. kebaikan. Sok kala kuwi ndudune rasa tresna, wong iki diomongi. Sok kala lek ra tresna kuwi ora diomongi. Wegah-wegah ngandani wong kene iki lho kuwi. Kuwi dodho enek enek gulu, enek dodho menthok, enek suwiwi. Nah.

Su su wiwi ha tulisan Su ki sak katombung sugih Pak. Wong kene iki wong sugih-sugih senajan ora sugih bondo ning sugih rasa. Kuwi kuwi iki sak katombung wiwitan. Hmm. kabeh iki yo ngibadah. Dadi wong kene tetap seneng ibadah. Loh, wi lagi. Wi lagi di wilayah warga Mekar Gondang Legi ini yang dicintai adalah wilayah. Dadi wong ki lali marang babat bibit lan bobote. Bo -bo Eh enek suwiwi nang tengah suwiwi ka jenenge telih. Apa artine? Teko, teko. Sing disedia bakal teko. Insyaallah bengi iki sawise ngenekke acara wayangan nimbali mager sing dadi bakal teko apa sing disuwun bakal diijabahi dening Gusti Allah SWT. Wah, Uuh, Termasuk wong longko lho, uang pinter tenang Iki nek ra keturunan pitik. Sing kare Ayo. Bruto. Ayo. Brutu. Ayo. Brutu. Ayo. Brutu ki saka tembung insyaallah nom-noman kene tidak akan melakukan tindakan yang brutal. Wow, <tip> <tip> temu eh, <hisa, tip> tuki tutur, tutur repini sepoh, tutur pejabat ki ape? Nggak. Karena apa? Semua yang apa kita lakukan, apa yang kita sampaikan itu tergantung bagaimana cara kita menyampaikan. Hmm, be, be, be. E, Brutu neng toke telek, telek. rasa kakek, lalu panganan. <tip>

dur nem tak tak oke aku wong aku ki dulurmu heeh nah, wong oh, anak nah, okay, si anak nah, oh. ya anak-anakmu barangan ya ponakane dek pomo dhuwit kuwi oke aku sithik kaceke raspiro karo anak-anakku lak padha sampean ki nyangoni ponakanmu heeh nah ngono paling ora aku wingi petuk anakmu ya tak sangoni ya, hmm. Sa sangoni nggih to mas iya no karo ponakan kok sangoni ya sangoni satusan nah, nah, yo wis tresna karo anakmu Lho wandene anakmu kok nyangoni anak kowe mek 50.000. Kuwi jenenge lak radil. aku ra kok. Heeh. Hmm. Oh, Hooh, nyatus nah, ya nah, oten, hmm, hmm. Kui e, Mas. Heeh. lho. Sing aku nyangoni anakmu. 50 apa ya Aku we kok. Kuwi jenenge karo dulur Uno. ijir itu mas Gareng satu se eh, hmm. seorang yang melu satu tapi kan harus kita lihat jumlahnya loh mas Gareng jumlahnya piye anakku biro loro buat nyatusan yang dijumlah total global biro oh, anakmu limo okay. tak li global biro rong seket aku lo sih seket yang anakmu <laughs> kok kok sih nyalahnya aku kan? <laughs> ah eh? Eh. Caki kok suwira diwacaki tahlil kita. Gitu, eh.

seksi anu kok yo, yo panitia, no. hmm. nah, iot, ya pancen panitia sekretaris kok ya kulane lak kebersamaan warga masyarakat bener-bener si well. kompak <mukli> malam hari dengan kekompakan ini mboten kula kemawon sik dijangkepi penjenengan iki ana prigel hmm. pangayu <mukli> lintang kairo hmm. Ala terus ana kanca Cakra Budaya. Okay. Eh coba kowe umpama okay. ngaturne tetembangan ngono. Okay. Nggih. Sing mok pileh cah loro ki si, Prigel apa lintang sik? Apa sopo Kula niku lek teng wayang niku lek uh ya -huh. padha karo babune dalang. Oh ngono. Okay, lho nggih lho dadi abdine dalang. Dadi nderek hmm. jenengan lho, no, Bos. Ya sing melu aku noe, eh. sing tenthem <laughs> nembangene iki. Munggah rene ya. Mbak, <laughs> aku so, ya munggah rene ya, tak gecek kuwi. <laughs>

oh wong urip niku lak ming berbagi kenikmatan. Ha iya no. Kula dalu niki kula ditimbali Mbah Hamad, Mbah Hamad. Dereke panjenengan. <laughs> kula nggih pengin berbagi kenikmatan. Maksud Ha nah, niki lak gandeng bakul kacang niku lak ming midher mawon. Heeh. Pak -uh. Pak, Pakde. Pakde bakul kacang. Eh. Hey. Pun diki bakul kacangin. Si kacangin jenengan ke dumno wong-wong niku jenengan lenggah tak senengkin ke wayang bayang jajah. Oh, no. Dan

iso ngundang legi teng panjenengan uh, uh. ya yeah, didum karo kah jenengan jak barokah melih uh, uh. yeah. bakul kacang ya barokah melih uh. <laughs> ditukoni didahar tiyang kathah nggih barokah melih uh. oh iya to kae bakul kacang to nggih oke okay, nah, nonton wayang Pak <laughs> kacange ndomne kok pak diiderne Nah didumke ngriko tas tas, tas e -e -e. Ngotin. nah ngeten pun monggo e -e. dipedethi Nah kaleh ditungke oh, pun dipilani Oh Nah ngono lho iki jenenge awake seneng ora biasake no di bagi-bagi rejeki nah, ngajeng ngajeng Nah ngeten lak penak Wow, jenenge pelawak sing dermawan iki kaya klithik iki. Nggih. Oh. Dadi paling mboten ki bakul ki ya ngalah berkah. Heeh. Sok kala yen ditukoni ya saya so berkah noten lho. Pun nah, Pak, ah. pun telas. Riki Pak, Pak keri ki Pak. Pakde okay. ngriki Pakde. Nah. Nang nah. Riki, Alhamdulillah. Riki Alhamdulillah. totalan. Riki, Riki, Riki. Pak De. Ya ora Mas Yang seneng guyang-guyung ngoten iki. Marem-maskan marem. Ngoten iki duwite keke bojone sesuk barokah mule. Pak Ya. Niki asistene Mas Kluthuk Nah, Pak, bakul Popmin kok ditemke pisan. Pop ini ya. Popmine ditemni. Nah.

sing bakul kau bakul kacang pak, ini bakul pomi Nah ambil gue di total nah. wah jeneng tenang tenan niki Eh, alhamdulillah, alhamdulillah. Malham, malham alhamdulillah. Kita tahu ya, Bisa berkah, berkah. Oh. dum-dum rezeki loh. Ini kita ini, nge, ini We, termasuk nge, dono rosok ya ini. Mohon pak, telas pak ini rezeki, rezeki, rezeki. Nah, ini kang rezeki pak. Ah, kayak gue apa nih kayak? Nah, antri kabeh. Cek, kau pokok kian, Jenengan dumne urusane karo kluthuk nggih. Ah. Ingkang mriku Pak sebelah kana. Eh, Bakul opo? Bakul opo sik tuk? Anu Dik. Nur. Oh, Kacange kakek iki kok. Nah, Wis, ben dijar ngriku. Ne saman kae bagi-bagi rezeki tuk. Termasuk jo kluthuk kuwi pelawak sing dermawa. Eh Bu, ibune. Ibu. Nah. <tuk> nah. aten wis alhamdulillah niki hmm, rika nah. biking riking, riking eh pak kacang gombrek pak neng rika wis alhamdulillah hi hmm, seneng aku niki no pun iki riki nah oh niki sedoyo niki nggih nika urusane kali mburi nggih nggih pokoke ah rika biking nggih totalan neng mburi mugem go pun. Amin amin mas karek niki Niki kabeh mboten kok kula nanging sing tahu jawab kluduk. So so Mas kula ja kluthuk. termasuk sedakane Mas kluthuk. Wah, tepuk tangan buat kluthuk. Tepuk tangan eh buat yes, kluthuk. Oh. <tid> oh. <tid> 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 kok nangis to, Ayo nembang. Wes wae nembang. Iki sing dodolan melu seneng atine kok. Ayo nembang. Saya nembang bro ya, lu tak kairo. No, lu sama nangis. No. Yang so. Pi, ngopo. Pih ngopo gak nangis, sama yang apa nangis. Hah? Anu ta Loro moto. Boten mas. Lainnya ngopo. Sedih tak? Sedihnya apa? Apa diringi pak Pie? Nah, diringi. lagu. Selamat ulang <laughs> tahun. Nah. Ulang tahun tak lu duk? ulang tahun sopo. Lagi mau cari mbak kan borong kabe. Nah iya. Borong matamu. Eh. <laughs> <laughs> kadung bakule seneng lho. Wargane kadung seneng lho. Iya. Kadung wis lho. Pakmi yo cacih cirek. Sopo ngerti bocah sing dipangku kae mangku popmi. Terus ndelalah omong ning gone ibuke, "Bu, tumbasne popmi Pak Kluthuk lho, Bu. So amon duwe gawe nanggap Pak Gareng yo, Bu. Dagelane aja Pak Kluthuk lho, sopo ngerti iso." ngerti ngono. Kuwi jenenge donga. Nah. Melu termasuk kowe kenek nggih cocok kanca seniman aja no mik mik awake dhewe tok mikir kanca konco liyane. Iya iya Pak. Iya. Lah iya, ikhlas ora? <laughs> ikhlas. Tenan. Tenan ora? Ikhlas, mesem lho, mesem. Guyu wae. Lek iku guyu. mesem kok semu nangis iki lho. Ora nangis <laughs> piye? Cakeme kene ning awake Eh lawang kliti ki adhekmmu. Kepingin nyuwargane wong tuwa, nah, nah, nyenengne dulur tuwa. Nye, Derajatmu ben dunggahke karo sing ge urip, nah, oh. nah, oh. eh, ikhlas? Ikhlas Mas. Ikhlas? Eh, ikhlas. Mesem sik. Se... Mesem, se, Mesem penonton. <laughs> <laughs> Jen. Kelek bakul lagi. Wes, wes entek pisan. Entek wes wes sol. Ono. Wes lha kek bakul bakso kek anu kek. Ora enak. Oh, lha kek triping. Lah, anu. Mengke diade kresek, mengke ditotot. Lah yo, ha wong dek kok samarinda ora entek kok dadak bingung to kowe. Ora cedok. Iki anakmu wedok lintang Kairo. Rudy. yes, Sugeng Dalu Cahayu. Nggih, yes, pripun pawartosipun panjenengan? seger para sehat walafiat. Dalu menika sowan wonten nganjuk lugunipun gundang legi. Alhamdulillah. Ah. Ah. Sehat nggih. Pokoke bincing nek tontonan totonan ndang teko melih. Mas sampean kira salaman to, Mas? Salaman to. Salaman sik. Salaman, Tuk. Salaman. <laughs> salaman to, wong yo ikhlas. Yes. Nah. <laughs> amin. Amin. Eh mau nyapol lewat kene putar. Ya bene wong golek rezeki kok ya rumahku. Tapi dhek e marem lho kluduk. Marem sesem-sesem ke lho dhek e. Goyang guyu ke lho dhek e. Dan tekan jero leh guyu tenan. Seneng. Rumahku. Iya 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 iya. Iya. Oh, Cakle, Cakle. Eh. Heh. seneng, Pak. seneng berbagi uh, rejeki. Saiki giliranmu, somben ketemu meneh gilirane awakmu. Somben <laughs> ketemu meneh klitik <laughs> nyiarne awakmu ne, ngono lho. Pak iki biyen yo ngono kuwi. Satuka. buat warga e, masyarakat mapan wonten Gondang lebih Nembang sik yo. Ha. Lah sampean arep ning <laughs> tako tako eh, so uh, uh, uh. Tak kok asistenku. Ngapa? Tak kok ngopo? Eh, entek piro? Eh, eh. Oh, wis jenenge sudah somar. Wong so dakoh ki aja diitung <laughs> le. Nek entek kok pian pitik goni muleh. Eh, lha kuwi pitik Lurah. Eh, sampean ki ngawur to, Mas. Wong so dakoh ki aja diitung ben resik. <laughs> ora lokak yeah. saya kebak ora. Ora kelong malamb bombong. Matur Abi selamat war warga masakan mapan gondang legi disopo nduk nggih nggih Bapak Ibu Sugeng Tak sik semangat nggih Ameh. baru sing kacang Amin. oleh popmi kok semangat kaya. Nggih, dalu menika Bapak. Bapak Lurah, Pak Amat. Bapak Lurah. Oh. Lura. bagus banget. Wow eh. <laughs> <laughs> Tenang, bagus kae wong popmi Coba nganggo bawa kula tak pengen sampean bawa buat warga masyarakat sekali temu. Bapak manut mana penjanaan? Pokok pilok? Kenapa cahayu? Oh enggak. Ini sembarang bisa, duk. duk. Pangkur rinoso, Lah, lah, lah. Yang apa? Toko orang pangkur rinoso. Cocok. Lah apa? Okay. Cocok. Siap, siap. <laughs> Cocok. Apik. Nenano, nenano. Coba, duk. Bia, duk. Pangkur rinoso, kaya bia, duk. Aku selali. <laughs> <laughs> iya. Aku selali, loh. Aku selali, loh.

jah niki weh cilek gawane nge ngeten niki bang iya weh susok ke aspek iya yes, klasikan, klasikan ah. lawang sing mamangkulolak nge jenengan thomas nah, ayo bian mm -hmm. weh ke cilek panjen taing bangi, taing det jenengan tusi, jenengan gendong nah, ayo bian seh cilek iya lah, bian lah muki dusi -du le tang kairu nah. dari saman ke soben <laughs> kudu bales budi soben kudik dusona yadu dusona iya saru thomas nge jose kalo neng jobo, cang kacang

Oh sik ngandani, bu, ngandani kon nukonine. Hmm. lintang kaerone niku tatane klasik, hmm. Pak. Kula-kula lintang. Pripun? Heeh. No. J. Dadi sinden eh. disin si eh. hmm. eh, <laughs> Permen. Wis, wis, menapa, Eh, eh, main no, main no, <laughs> itu mah. Waelah, Bu. Alus to, lahir bacek. Dunga. Ora ikhlas niku. Duweni sapa? Kok asistenmu. langsung teng ning mawon, Bu. Ora usah mbok tangisi wong gampange ya senenge kok. nangis seneng. Lah.

kapan sumanding sisihmu uh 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 bakul pemain senim membawa Terima kasih ya Tuk Nah, <simewa> pas melu maram iki pengrawit apa tokone rokok jogluduk manut ya? Manut, heeh mm, heeh. Mm. Ah. Le, le, rene, le. Le. Weh. Le, eh, sini sini. Wes ya, wes we jan sedakoh tenan orameng rokok, ora mung gor cacang tokne ya. Sedakoh so berupa. Nah, Oh, eh ke cah cilik Wah. Eh, wecan. Adiknya eh, dok, dok. kesini, Dek. Adik. Eh, Iki Ampuh, ampuh. Kluthuk hmm. sing nokoke panganan. Klitik sing nyangoni penonton. Nah. Eh, ndok mm -hmm. Aku ya kena ka Kang. Heeh. Eh, Eh. Nyang opo to? Meh, ben marem kok maksane. Lho ora perlu ngenteni poso. Sedekah ki ora pengenteni wong buta. Ngapa kowe lak repot to. Heeh. Tak weani. Dadi adekmu ki tahu. Kacang mi sik nyangoni. Lah jenenge asu

rp juta. rp juta. Nek malih kota Pak anu haji sinten? Andi Arun. Ora didumne. Mboten dumke gomleh kok. Oh, monggo oh, hmm. tuku apa, Dok? Hmm. Heeh. Oh. <laughs> Ketuku apa? Bengki oh, kula sepatu. Oh, sepatu. Deke ra esomong. Deke seneng, Mas. Renyu. Ah, seneng. Bersyukur mergo bengi iki sosok dakoh Ini bersyukur. Di <laughs> eh. Eh. Wah, disemprot baigon. Pakasih <laughs> ya. <laughs> <laughs> kok marah-marah ki piye Omongan ndo, Pak Tuk, aja marah-marah ya Pak Tuk. Aja marah-marah Pak Tuk. Aku enggak tiparani Pak Tuk. Aja marah-marah. Marah itu dalam secara fisik, tapi dalam hati itu sebenarnya saya itu bahagia. Hmm, ngono. Yo. ojo aja merengut berarti. Oh, aku yo ora raiku koyo ngene. Wis, kagak. Aku gemes Mas. Dang nembang ae atine Masmu. Hiburan ndo, rayu karo tembang. turah <riresas> <to normalGet> <default> yeah, bira Allah Rina ah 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 siapa

Ah. eh jangan aku Eh ini cacil gigi-gigi jauh-jauh segreteng-gigi jauh-jauh jauh-jauh gana-gana jauh eh bapak, bapak. Akeh men... <laughs> eh <naku. laughs> <-tengwi>. eh <laughs> eh <laughs> <hari>, musuh, shakoh, akeh eh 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 enak ujeng eh aku leksik op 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 diwede di oke okay, nangis berarti oh, anak i dewe hehehe mata ne layak no lemu ngudot nih le oke okay. ricek weh tiba ay anak i dewe gila anak i dewe dikong moro hehehe wooo iblis si anak deseng keribu iya wooo layak no anak i model kota amal eh oh. hehehe <laughs> <laughs> nangis lo ayo oh. ayo dicup-cup sija <laughs> Ala se dulu ya. Ha eh tak ngene-ngene ala. Mbok ora aku pira -pira kangen aku tak ya? Kurang -kurang jak eh. yang mawon. Wong ngono. ya meli nesu bojomu uh. utau, utau. <laughs> <W> <laughs> e. -oh. dijaluk bojomu mikir -oh. engko. Mm. Bo, sumpah dulu ya. Aku yeah, tenang. Yeah. Agik iki aku iki. kok neles. Ya kelong popmi karo kacang ora ijeh diluk. Eh, kok bledu. Maksuduk. Entek 700 iso ngrasake pecel tumpange Mbah Ahmad jos. Payake mlempem iki mau tapi kan mlembemmu malah pena Ngono orang asa ora terus Ya, yen wasarina enggal enggal rakrei nunga kang ka duwa opo

Jarene ngeneng-ngen anake bae nyekel pitik. Ora kuwi Pake iki pitik tak imik. Larase kok ya dulu kok. Ya senggae pas. Ya Allah ya Allah. Terus Mang sliramu tanah Nangis anak nangis, si nangis anakmu apa pitik? Oh <tuk> ters... ya. Tak tresna nilahi. Ambune lencung tok. Ba, -ba, ba Iki nyanyi lebah ditembangke buat warga masyarakat tembang sing agi tren kari-kari iki Oh, oh Lestari, nggih. Oh, nah, semi gamelan semi. Saget, nah, Pak. Saget niki nggih. Sang bocah celokke Buat Pak Lura, buat para Bapak Ibu perangkat, tidak lupa buat warga masyarakat dan kanca konco muda sarta pamrikso sedayanipun. Nggih. Supaya gondang legi tetap lestari. Melakno lagune lestari. Sang Dewi. Iya. Sang Dewi katon

oleh roal kabisa ning